Alah beruh Pak Wo, lazy Pak Wo, kepriye mbangane Pak Wo? Lagi bingung Pak Wo nyongke, iki kan ana duit 2000-an papat, ngukur 8.000 cacahe iki. Lagi tak diambrang, embreng, lagi tak jembreng-jembreng temenan Pak Wo. Butuhane pirang-pirang, ngukur 8.000 rupiah iki nang tangane Pak Wo. Nang tangane kur nyekeli 8.000 rupiah 2000-an papat Pak Wo. Tapi kak butuh udut, butuh ngopi. Tapi kak paning grumbyang godhong poho ngono roikone entek. Sampeyan iki duit nang tangan ukur 8.000 meneh tak jambrang-jembreng nono kan mau nggih. Apa cukup ngono mbangane Pak Wo? Apa mbangane endi sing dingenaken Pak Wo? Apa sing dingenaken ke kopi karo udut bae apa ngono apa? Sing penting grumbyang godhong poong Pak Wo pernah Pak Wo. Ndero Pak Wo. Kayang ngene Pak Wo. Mangkane nang tangan ki ukur ngopele ukur semene iki tok Pak Wo.